Tresno sing ati-ati. Para satriya ngesti krija saruna. Siraja ngajak kala mangsa. Ya iki minangka pamuka sing atur wonten tari rampung jiwa barok tanding. Op. Jos. Oke kanan kiri pripati milang milih esame kuciwan gawe sebab kang molat busana nira sudra panca warna lelengen beksan oke manis sasondera. Kuciwan gawe sengsem kang polat busana nira sudra panca warna lelengen beksan nek manis jejoget. Wasana sore ketone sepi awiwit suruping surya delok-delok lungguh tanpa kaca silih
sumi leratiku kingsir ketir mung mikir apa pancen uripku wis takhir paridasan wit biyen tanpa leret tak rewangi rekoso pengen loyo arina wengi meminta caket sadalan basa kaya ngene rakasane dadi wong ra duwe rina wengi sumelang apa dadi lalamunan goyang sini ayo gene bocah cilik padha minggir sing ngarep padha minggir ayo sikile ditandak ayo kawan-kawan ayo lo kakak iya iki sapa ngani yok gegilan ilang uga bebayani Pak iya iki Sang Prabu Singa Barok ya ois weh awas ya hop oke matur suwun Pak Yuli ayo maju orijo mawur peke wor rahan tengarane Kadya Pundula para pranjiting turangga esti rakata Raja lalayu demen aku iki. Ayo, demen iki aku. Ayo, demen. Ayo lho Mas Duwe. Seneng aku iki. Oh, dar dening aku kowe. Ayo, ayo. Ayo maju iki samane ayo. Antrio biru-biru ae. Yo, iki lho. Yo, iki. Rinote. Ya. Ye, Pak. Rino pinggir. Prawan yo bolo. Prawan yo bolo seminggu. Yo. Iki lho.
modar, Dik. Ora modar. Ndak, Dik. Kurang kok. Yo. Wah, barok keren-keren Dik iki tenan. Ora siap pecah ndak, yo. Yo. Leno mangin damu le. Geng sugeng. Sabar. Kilo. Yo. Yo. Wis. Hei. Aja mundur kae. Maju. Sembrono siap. Ayo dikancani. Tenan iki. Sampai gobios. Piyo. Ayo. Kaya ngene iki lho Pak Winoto. Jangan rusakan. Yo. Layu kowe, ya. Layu ning tak tututi. Keren iki. Ngombe. Setok. Ngombe. Ayo. Iki lho. Ayo. Melayu. Yen wani aja lek iki lho sabu sing barok. Ngombe. Tenggak. Ayo sugeng ngombe. Sing kendang ngombe. Ayo sing kendang ngombe. Yo sabar. Ayo po-po. Siji. Amuk jaya ngrasani tranya mencorok. Ayo. Siji dene. Yo. Ayo. Kane pecah. Ayo apa Ayo. Hop. Ayo tongke kabeh. Prawajo bala luwakana ger. Samapta prajurit. Pas padakna menika Dranya Sang Prabu Singa Barok. Wah. Kang gegilani lan uga gegirisi guntur swarane waduh. Oh. Wah. Amike iku lho, Dik. Oh, wah. Ayo, leno mangin damu, ayo. Hop. Piko pak kopi. Iya. Gelo. Iki lho. Ayo.
Yo, mas. Ayo, jur. Barokane pecah no, Dik. Pecah barokane apa pecah tangane. Oh, he. Ayo. Iki lho. Iki lho. Iki lho. Yo. Iki lho nek. Yo. Ayo. Awas aja mikir-mikir. Bopo. Awas bopo. Hai. Yo. Waduh. Mati sing matur suwun Pak Pri. Matur suwun Pak Supri. Hop. Paman panas paman. Aku nyuwun ninggal diterne Bali paman, paman. Panas. Aku nyuwun Bali. Aku nyuwun Bali diterke Bapak Winata man. Karo sing disunatke man. Baestu paman. Bawelenggo siji man, Bapak Winata kon munggah maneh. Bapak Winata karo Muhammad Ardi Pratama. Ayo man, aku nyuwun diterke Bali. Madu wongso. Ayo. Halo cah-cah. Ditutup sing rata. Ayo, MBG. MBG-ne ditutup sing rata. MBG.
Karena lek kurang nonton dijukoni ning jero MBG nih. MBG los. MBG. Oh, selanjutnya MBG. Masiko. Masiko. Agung budaya. Oke. Yo. Geng. Bapak Winoto nang di Bapak Winoto aku nyuwun diturke bali Bapak. Bos. Bali ger. Egal bali ya. Ayo Bapak. Jalur neng ndi ke? Ya. Ya lah. Ya. Terno Pak Winoto aku. Ho. Ya. Ayo. Yo. Kanca-kanca ingkang wanjine nyuwun bali ya to. Paman. Panas paman. Hop. Lah. Bilang. Gilang ayo gilang. Ayo wanjine pulang. Aku. Awas. Yo. Awas. Ayo po. Aku nyenteni bali po. No. Oh. Ih. Aku pamit, aku pamit. Man, panas man. Oh. Man. Kosong. Ayo. Yo. Sawida malih ya ngaturaken agung gunging panuwun. Kagem BJT Audio dan juga teman-teman YouTuber Bolong Kopi Tulungagung. Khususipun dhumateng panjenengan Bapak Winoto. Bareng kalawa keluarga besar saking Nevi Suryo Taruno. Nuwun pamit wonten ing pahargyan dalu punika. Jepa, terima kasih. Harga Jepa. Matur nuwun Jepa. Sing muda-muda muga iki ya. Ewang ana kae. Ayo geng. Dari geng. Kepada sedaya para penonton.
Menika kala wau menggaipun wonten pamungkas sing ngatur pasugatan tari rampok singa barong tandhi. Pramila dhumateng panjenengan Bapak Winata dasan Ibu Sutini kepareng kawula sak kanca rombongan paguyuban jaranan Ngesti Turangga Aruna. Nyuwun pamit wonten pahargyan dalu punika. Ayo sana sesanti tansah pinanggih rahayu. WJT Audio matur nuwun, kanca-kanca YouTuber matur nuwun. Jepa. Jepa. Jepa, Jepa. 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 Oh, Jepa. Patiko. Jepa. Apa ini? Los. Sotengen. Videonan. Videonan. Aku. Yo. Iki masuk. Pinter Jepa. Ayo. Jaluk pangestu, Paman. Ayo nyuwun pangestu dening panjenengan Bapak Winata. Iki yo, iki dokno. Kondi sing Pak. Wah, ayo. Dik. Bali ger. Ayo. Ayo. Kembang ngarep. Kebange iku. Hoi. Kaisara Winata lamun kayantur keparingipun pamit dulur-dulur para penonton sedaya. Mugi tansah pinaring rahayu kalih sing sami kala tansah sehat selalu. Lan ugi kathah rezekinipun dhumateng para dulur-dulur. Dapur dono. Ayo. Oh, sampai entek, Kung. Sampai entek. Full topping. Bali ger. Ayo Bali nek. Ayo Pak Jepa. Kaya mame iki. Yo. Kaya mame, Pak. Woi. Ayo. Hop. Yo kayak ketiri nonte yo. Rinote. Ketiri nonte dadi. Yo, Rinote. Ayo. Ayo Teh. 50.000. Dadi 50.000. Ayo. Ayo niki sampun paripurna atur pasugatan.